semu wae wujudne apa rasa jakno jagat tungkol rina wangi wedak pupur apa kan kudu tak sangkul ngomong putrana to bali wis nyata wajibanku calo sumbang semu wae wujudne apa rasa jakno jagat tungkol rina wangi wedak pupur apa kan kudu tak sangkul momong putrana to bali wis tampil kakangku nyata wajibanku calo sumbang semu wae wujudne apa rasa jakno jagat tungkol rina wangi wedak pupur apa kang kudu tak sangkul momong putrana to bali wis tampil kakangku nyata wajibanku tak calok sumbang semu wae wujudne apa rasa jakno jagat tungkol rina wangi wedak pupur apa kang kudu tak sangkul momong putrana to bali wis tampil kakangku nyata wajibanku iya
Joget tungkul rina wengi wedhak pupuk apa kang kudu tak sangkul ngomong putrana ta bali wisma kita pirkakaniku nyata kaji benakku Tresi
karmane momong siwi tawakal suwa koto tingkah laku muno muni tandang tanduk makarati mrehan dadar putih luhur tembe prapteng dewasa dadya janmo kanggo tami mongko dadya sumbang sembring yayarena
aman apa wartaning tetalan ing dalan akeh pati mati kena apa mati pinandang likan ing caca turut sing gigir akari badan kari kumuh linteng hey ah baru aku korake gunung pirane bengawan dengan basa ringan uga pelabuhan ate papan di gunung banguné kutha saya sekon Semarang indah indah Semarang Mbak Sumiyanti murwakani jumeneng sarangan KHM. Sallu ala Nabi Muhammad. Wulan poso Mas, mula ya kudu menyesuaikan. Ya, aku sing iso menyesuaikan wulan poso, ya mung penyanyine sing ora iso. Ora apa-apa ngene lho bar ndarus aku. Oh ya bar ndarus ya, ora apa-apa. Ben ketok menarik. Ya ora ketang maca Al-Fatihah kok sing penting tak. Sing penting karo ya ndarus. Wulan kang becik, wulan Ramadan. Mbah Sarmin Poleng sekeluarga Mas Bagas Tasakuran launching BGS Pro Audio kang angka kalih kawitane sepele angger ana calangan gadok tuwuh pemanggihipun Mas Bagas nek ra dipekno sound sistemmu kae to lah wong nggonku ke ora noble to lah wong kae iki salon aktif kok ya ke BGS ning jilid 29 BGS jilid 29 awalane saka mengkono alhamdulillah sumulur tembus antar kota provinsi tembus nganti tekan Magetan nganti tekan Ngawi
Mula ya wis didongake disunke berkah pangestu wonten ing dalu punika nggih launching jilid 2. Ngrawuhaken KHM musik cerdas. Paket komplit event organizer. OVS video setting. Jan dipun renggani Mbah Lurah bekti kula katur ugi tan kantun Mbah Carik Sepuh ugi ngaturaken geng dalu geng lenggah bekti kula katur Mas Doyo, kolega-kolega audio. Oh nggih. Bos-bos audio. Nggih. Malam hari ini tukang-tukang son bolosor kacang kabeh mlumpuk tumplek-blek daleme Mas Bagas. Yus mung ndongake. Selamat untuk Mas Bagas. Mugi-mugi mengke sedaya disuwun berkah nderek mangayu bas. Son sisteme lancar, laris, langgeng. Iya. Semantun ugi Mbah Poleng sekeluarga besar insyaallah tahun ngajeng gak mung trimo son lho Mas. Apa iku? Arep umroh bareng sak keluarga besar Mbah Poleng nggih Mbah Poleng. Amin wis pokoke muga-muga. Awake dhewe nunut. Alah engko wis ra nganti. Pokoke nek enjing-enjing enten anak buah sing kira-kira repot kula kali Pak Eko nek mung kon usung-usung rosok siap pokoke nggih. Saiki kan sone akeh dadi repot kabeh awake dhewe sing bagian rosok sesuk ya. Ora pati payu tanggapan kuwi lho. Nggih. Ngaturke panglipur kersane mungkin dadi berkahi para dulur. Ya. Coba. Ya ditinting Mas. Gerajakan sepira Mas? Mambiat mayong paman sumerane gending pelambeangan Nuswantara Byanyu wangi Etan gunung kulon segara Lor lan kidul alas kang kaliwat Belambyangan tanah endah menyare Taman Sari Nuswantara Gerajakan Banyuwangi monggo.
Terima kasih Tolerose. Semangat Ram. Bocah kok gemesi. Pucet ya. Gemesi ben ruwet. Wulan-wulan becik sing ngene iki, Dik. Arang tanggapan nggih. Ngono. Oh iya. Ken pulen ya Mas ya. Sinareng keluarga geng KHM Musik. Di sini goyong BGS jilid 1 jilid 2. Punten Pak Lurah.
BGS Audio. Kandani ya Jan iki kolaborasi BGS jilid 1, jilid 2. Jaya Abadi ada sponsor semuanya ada. Semuanya. Ya didukung ya ngono ya. Menyengkuyung. Pokoknya doa aku yang terbaik juga hadir Mas Bentar. Ya, gimana malam Mas hari ini beliau yang terhormat Mas Edi atau Pak Edi. Oh ya. Yang dari D8 Audio Slogoimo Wonogiri. Oh gitu. Soko Wonogiri hadir. Oke, mengucapkan selamat datang. Mobilnya kepareng mangke dono ya jelas, mangke diaturi nyanyi menika nembe itu Mas Edi dari Wonogiri. Betul. Mas Edi Banyurit juga hadir. Hadir. Kolega bos-bos audio BMA Audio. Juga DK musik bosnya Mas Kadung yang ngergani. Siap. Pokoknya isinya bos-bos kabeh sing ra bos ki awake dhewe tok. Mangga. Nggih. Apa kowe ra kelingan Bener ya ta? Pripun? Nek rata-rata ora iso nambani. Tenane. Namung sapa jenenge? Mbak Sumi iki pakar lho. Wah, tuwek ora masuk iki. Wong ki dikumbah ya jek apik lho. Alah, ora blas. Tuwek ngono kuwi ya gathuke tuwek. Nek enom iki gathuke enom. Tuwek kaya to? Kaya to? Kaya Pak Eko. Oh ngono, kaya tuwek. Kaya Untari. Kuwi ya wis tuwek, ameh tuwek kuwi. Ora iso tuwek kon terus. Oh, ora iso kuwi. Aja semalang wong bagus tresno keindah ayu ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisimu yo suwun Mas Bentar, nggih. Terima kasih ya. Oh, lagu enek. Yo, guys.
Pandean, selamat datang Mas Eko Kodok.
Mantap, luar biasa mewakili dari Kevin Audio Mas Parno Jack. Risa. Di sini Untuk dulur-dulurku kabeh semuanya yuk joget. semua berawal di sini kita berbagi kesenangan berusaha untuk tetap bersama walaupun jarak kadang terbentang berpisahkan.
Risa, satu dari kru Karantara dan aturkan.